Setyaki kowe arep apa? Kula wau Koko Prabu paring dawuh supados kula ngaturaken sembah kalian Begawan Durna. Menika kula badhe ngaturaken sembah. Oh ya syukur. Tak kira nek arep ngopo lho Begawan Durna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya Setyaki syukur yen to tinarep buka atimu. Dene kowe ngaturaken sembah karo aku plong. Lega rasane atiku dene ngaturaken sembah karo Begawan Durna ya. Sembahmu tak tampa. Pangestuku tak padana Setyaki. Kula pundi engko jimat paripe gayana ning kasantosan. Ingkang salajengipun piye saterusé piye? Kula badhe nyuwun risa. Kowe arep nyuwun risa apa? Panjenengan mau paring dawuh menapa? Sing ngendi? Ingkang pungkasan. Sing ana tembunge tembung kasar. Dipeksa sarana kasar utawa kados pundi? Setyaki, kuwi ming intermezzo. Ora duwe niat apa-apa, ya ming bangane ora rembugan. Kowe iki aja banget-banget nyala karo Begawan Durna ya. Iki mau aku gandeng ora duwe omongan terus aku nyebut cara kasar. Nek aku jarane wong alus Setyaki. Aku ki nek cara kasar ora tau gelem. Mula aku nganggo cara alus. Ning lho ngopo dadak nyebut cara kasar Setyaki? Iki mau ming bangane ra omongan. Panjenengan paring dawuh nganggo cara negara Ngastina yen perlu Ratu Ndrawati dipiloro dipulwasara supaya gelem ngaku wonten ndi dununging Wedi Marila. Sapa sing arep miloro karo Koko Prabu ajange ning dadaning Setyaki? Setyaki, maafkan daku. Kebacut nggonku ngucap, ketrucut nggonku nyebut. Aku njaluk ngapura Setyaki, aku ora ndine niat kaya ngono. Yen panjenengan bebitu karo sugenge Kanjeng Koko Prabu, Setyaki sing ora trima. Setyaki dari Senopati ning Ndrawati ndereke Kanjeng Koko Prabu yen ana apa-apa sing bakal tumandu marang saliraning Koko Prabu Ndrawati, Setyaki sing tanggung jawab. Ora nyawang kuwi sapa yen pancen bebeda sugenge Koko Prabu, Setyaki sing tanggung jawab. Setyaki. Aja kaya ngono ya Setyaki. Aku ora ndek niat apa-apa. Wah, Durna bapakku. Ora kudara piye? Ora usah wedi. Yen pancen Setyaki nganggo tembung kasar, nek kene enek muridmu loro cacahe Werkudara karo Janaka. Yen Setyaki arep wani karo kowe ora usah wedi, aku ndak isin duwe guru kok wedi karo Setyaki. Aku sing arep ngrewangi karo kowe yen pancen kowe bakal dipiloro karo Setyaki. Nah, modal ora kowe, krungu ora kowe? Krungu ora kowe Setyaki? Wah, wong kok malungkung sombong umuk. Wong kok ngake dadamu. Wah, lah jebul bener ngendikaning para sepuh. Wong ki nek ndi-ndi ki sarwa ngalah mesti ana sing ngewangi. Ayo, kowe arep ngopo? Pancen tak akoni, aku arep mulasara karo Bathara Kresna. Nek pancen ora gelem ngaku nang ndi dununge Wedi Marila, Ratu Ndrawati bakal tak kulasara nganti ngaku lan ubahke menyang ndi dununge Wedi Marila. Gugu karepe dhewe. Setyaki, wonten dawuh. Wis. Mengko ndak kriwikan. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Nyuwun Agung, mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun. Mun mangke Koko Prabu Ndrawati dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndrawati. Rai para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka. Ya jagat pangestu para wayah Bathara jagat. Nggih, Yai. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngaraka ing Ndrawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Puntadewa ing Ngamarta. Asong maseganipun paduka Yai sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung. Namung paring ing Ngaraka ing Ndrawati ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngaraka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yai Prabu Punta, Yai Prabu Darmaji. Kula pundi cundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecapno anggen jengan dika lenggah.
Kaicalmu jigo lawan Pekewuh Durgama Sangga Runggi Koko Rabing Ndorowati kawula napa Yayi sampun boten kirang prayogi piswanipun Rakanto ing Ndorowati dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma wah Kresna kakangku aku ngaturake basaku katuruh Kresna kakangku kadangipun Kakang Dimas ora Kudaraya ndak nampa siap diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana Bratasena ndak gegem dadekake jimat ora liwat prayogane mulenggah ning Daturaya Praja Ngamarta Kresna kakangku ora Kudaraka ya wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ning Praja Ngamarta dina samengko iki Yayi Panenggak Jodipati Koko Prabu nadyan ingkang rayi pun Madukara pun Arjuna ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Yayi Janaka ya ndak tampa siap diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Janaka kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Koko Rabing Ndorowati Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya ya kembar tak tampa siap diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Nekula Sedewa kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan nggih kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan Koko Prabu Koko Prabu saestu atur panuwun ingkang tanpa pepindhan dene dinten sakmangke paduka kepareng rawuh wonten ing Praja Ngamarta netepi dhateng nawala ingkang sampun kula aturaken lumantar gandhek sakembaran atur nawala ngersa maduka Kanjeng Koko Prabu bilih kelenggan sakmangke rayi paduka ing Ngamarta kepareng hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Rabing Ndorowati namung semantena Koko Prabu kepareng manglubirna sih samudra pangaksami menawi wonten kiranging tata krami anggenipun ingkang rayi Ngamarta kepareng ngamboyongi tedhak paduka wonten Praja Ngamarta saderengipun ingkang rayi mbabaraken wigatos sing masewaken mboten lega raos sing manahipun ingkang rayipun Punta menawi dereng wonten wiyos sing mangandika maduka kepareng paring pangaksami dhateng ingkang rayi Ngamarta anggen kula wantun cumalena ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Rabing Ndorowati Koko Prabu jagat wasisane Bathara Wayah Bathara jagat Yayi mesinipun mangandika ngados mekaten menika boten perlu kawiyos sing pangandikan sabab jagat menika sampun dados paseksen bilih ingkang Raka Ndorowati menika minangka dados pujangganing para Pandhawa ing Raka Ndorowati menika dados suwing para kadang Pandhawa lan kewajiban ingkang sampun sinampiraken dhateng Raka Ndorowati menika sampun kula tampi kanthi lega legawaning manahipun ingkang Raka mila sampun ngantos ingkang Raka menika katimbalaning wanci rina nadyaning wanci ratri kula mboten badhe selak malah sumengko sawanipun ing Raka Ndorowati daya-daya prapting datur negari Ngamarta mboten wonten ingkang gemana musik salebete manahipun ing Raka Ndorowati kejawi namung enggal tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu Darma Kusuma wonten wigatos menapa dene paduka Yayi Prabu dadak atur nawala dhateng Raka Ndorowati supados mrika enggan mangke ingkang Raka katimbalan sowan wonten negari Ngamarta menawi kepareng kawerdaring kathah tumunten kababarna nanging menawi menika waditu menaping para kadang sentana Yayi monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan Kang Raka Ndorowati ingkang Raka nedya ngamlungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma Koko Prabu pengayoman kula ing Ndorowati sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana menapa ta sababipun dene dinten sakmangke kepareng kula mboyongi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu menawi mboten klintu imbanipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu
inggih namung paduka Surya pepajaring para Pandhawa inggih namung paduka Kanjeng Koko Prabu mustikaning para Pandhawa ingkang saestu saged anuntun dhateng lampahing para Pandhawa punta sakadang Nyai Prabu kasinggan mekaten tumunten matur paring dawuh mugi andadosna ing kawuningan estunipun anggen kula mboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu menika namung badhe kula suwuni pemanggih paduka Kanjeng Koko Prabu miwah nyara wedhekaken dhateng pasumpenan ingkang sampun kelampah tuwin sampun linampan dhateng ing rayi Ngamarta. Nuwun sewu. Yayi Darmaji nyumpen menapa dene paduka dadak ngrawuhaken dhateng Raka ing Ndarawati Yayi Koko Prabu. Saderengipun kula mbabaraken menapa ingkang lampah wonten ing madyaning pasumpenan langkung prayogi ingkang rayine diandudah dhateng kawontenanipun Praja Ngamarta ngemuti bilih Praja Ngamarta menika estunipun tilaranipun sawarga Prabu Jim Yudhistira saderengipun negari Ngamarta menika kababar dados wujud kados mekaten estunipun negari Ngamarta inggih Ngendraprasta menika wujudipun wana bebondotan ing winastan wana Marta wujudipun negari ingkang boten kasat netra linenggan Nalendra Jim Prabu Yudhistira sakadang kadeyan nalika semanten awit saking pangreka dayanipun tuwin pambudidayanipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka wekasan negari kababar kamanungsan ingga sepriki linenggan dening Kang Rayipun Darma Kusuma ingkang ateges Pandhawa nampi tilaranipun Nalendra Jim Prabu Yudhistira wujud negari inggih Ngendraprasta menika inggih negari Ngamarta menika usana dinten ingkang sampun kepengker Koko Prabu wancinipun Anggara Kasih ingkang rayi nedheng lampahi Sarenaritis semek Rong Raja Mala bebantal Bata Sarembak ingkang rayi nyupena wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan boten sanes kejawi namung sinuwun Prabu Jim Yudhistira manggihi dhateng ingkang rayipun Darma Kusuma panjenenganipun nata Jim kala wau tumunten paring dawuh bilih para Pandhawa kinenambangun bangsal Prabayeksa tilaranipun Prabu Yudhistira namung kemawon andadosaken bingung raosing manah dene wanter sabdanipun Sang Nata Prabu Yudhistira bilih sal Prabayeksa wau kedah mawi syarat srana inggih menika setunggal kayu jati wungu pelet deket sembur angka kalih wedi malila angka 3 pusaka gandhik malila watu cani angka sekawan gilingan emas Koko Prabu bingung bingleng kengangan raos sing manahipun ingkang rayipun Darma Kusuma sasampunipun kula lilir saking nendra kala wau tambuh-tambuh dhateng sangganing para brahmana para pandhita para resi ingkang kula rawuhaken wonten negari Ngamarta supados paring pitedah wonten pundi anggen kula badhe ngupaya syarat ingkang sampun kaparingaken dening Sang Nata Prabu Yudhistira parandene sakatahing para pendhita resi kala wau boten mangertosi wonten pundi dunungipun syarat srana ingkang kinarya wangunaning bangsal Prabayeksa menika kala wau tumunten kula emut bilih para Pandhawa menika nggadahi pepunden inggih menika Nalendra Ndarawati paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang mekaten Koko Prabu sakmangke mugi paduka paring pepajar dhateng ing rayipun Darma Kusuma menggah syarat srana ingkang sampun kula aturaken menika kala wau ingkang rayi kedah ngupaya wonten pundi lan sarananipun menapa waton sedaya kasembatan lan ingkang rayi saged ngleksanakaken menapa ing dados piwelingipun nata Prabu Yudhistira Koko Prabu Ndarawati Kresna kakangku Werkudara piye yen pancen Kresna kakangku weruh lan ngerti papane apa sing dikendikake dening barep kakangku Kresna kakangku tak aturi supaya paring dawuh wae mengko sing bakal ngupaya aku karo Jlampruk tak golekane ora nyawang adohe papan
nadyan kudu munggah gunung jegur segara medhun jurang yen perlu tak lakonane waton syarat sing dingendikake dening barep kakangku iki mau bisa kasembadan lan bisa diboyong marang Praja Ngamarta supaya barep kakangku bisa nglaksanakake welinge Prabu Yudhistira ya kuwi Pandhawa kudu mbangun bangsal Prabayaksa semanten ugi ingkang rayipun Madukara Kaka Prabu keparenga sak mangke enggal kula aturi paring dawuh menggah wonten ing pundi dunungipun ingkang rayi panengah pun Arjuna ingkang nedya ngupaya dhateng wujudipun Sarat Srana ingkang sampun dipun ngendikaken dening Kaka Prabu Darma Kusuma menika kala wau Kaka Prabu Ndarawati jagat paisane Bathara Ayapura jagat nuwun sewu Yayi estunipun ingkang raka sasampunipun midhanget sabdanipun Paduka Yayi Prabu ing mekaten menika kala wau tumunten kemutan dhateng lelampahan ing sampun nglampah menawi tetelo mekaten Kaka Prabu ninga wonten pundi dunungipun Sarat Srana ingkang dipun ngendikaken Prabu Yudhistira nuwun sewu menawi lepat nyuwun pangapunten nanging menawi leres samangke mugi dados pancatan anggen Paduka saged nglaksanakake menawi dados piwelingipun Prabu Yudhistira inggih menika kedah mbangun wujudipun bangsal Prabayaksa jernyatanipun Paduka menika Yayi sakadang namung kanton nampi triman negari Ngamarta mila kedahipun ugi kedah kula wentah sarta ngupakara dhateng negari Ngamarta menika kala wau Kaka Prabu kasinggihan mekaten ing angka setunggal ing winastan kayu jati wungu pelet deket sembur kula nuwun sewu menika mapanipun wonten ing guwa Sela Mangleng wonten ingkang kagungan tuwin ingkang reksa kayu jati menika kala wau boten sanes kejawi namung inggih menika Kyai Gajah Setu Banda. Wah, Gajah Setu Banda. Werkudara ya bener. Lan miturut kabar Kyai Gajah Setu Banda kuwi sing kadang tunggal siswaning Bathara Bayu lawan Sira Dimas Harya Werkudara. Ya, pancen bener. Yen pancen kaya mangkono mengko gampang. Perkara kayu jati pelet deket sembur sing direksa dening Kahuntuh aku sing bakal sowan. Wondene Medhi Malila kuwi mapan ana ing Kedung Tuntung. Mapan ana ing Kedung Tuntung. Iya, dene Gandhik Malila Watucani lan Gilingan Mas. Kuwi mapane ana ing Kayiwangan sabab biyen ingkang kagungan ya kuwi Gandhik Malila Watucani lan Gilingan Mas kuwi sejatine sang nata ing Maespati Prabu Sri Arjuna Sasrabau nanging Gandheng Sri Arjuna Sasrabau wis murut ana ing kasedan jati tumuli pusaka Gandhik Mas Watucani lan Gilingan Mas mau tumuli suwun kondur marang Kayiwangan Suralaya. Yen pancen kaya mengkono babagan perkara Kayiwangan sing kulino mlebu metu Kayiwangan ki ping Janaka monggo ping Janaka sing budidaya ngupaya Sarat Srana saka Kayiwangan dene babagan kayu jati wungu pelet deket sembur aku sing bakal nyuwun karo Setu Banda kakangku. Yen pancen Setu Banda kakangku ora gelem maringake piye carane mbuh kuwi perkarane Werkudara nggone bakal mboyong kayu jati wungu marang negara Ngamarta. Perkara kuwi Dimas ingkang kula wentah kelawan rasamu mangsa borong nggonmu nyuwun wujuding kayu jati wungu pelet deket sembur mau. Arjuna kula nang maring adhaku babagan ya kuwi Gandhik Watucani lan Gilingan Mas mau ndak pasrahke marang sira Yayi kepiye mungguh penemuning Siadi lan nggonmu ngulir budi supaya iwang pikulun jagat Girinata kepareng maringake apa ingkang sira suwun. Kaka Prabu namung sendika ndederek munggari Wedhi Malila ing mapan ana ing Kedung Tuntung. Werkudara nggih Gandheng Wedhi Malila kuwi mapane ning sak jroning kedung kula kudu golek satriya ingkang bisa lan kawasa manjing ana ing telenging banyu. Wah, ana loro anakku Antarja karo Antasena padha-padha bisa manjing ana ing telenging banyu tanpa pidon ing daratan. Yen Antasena aja ndak mampir-mampir. Antarja wae timbal ana mengko utusan supaya manjing ana ing Kedung Tuntung nyuwun ngampil Wedhi Malila. Wah iya ngestokake dawuh. Yayi, syarat ingkang sampun dipun ngendikaken dening Sinuwun Prabu Yudhistira sawarga sampun pinanggih lan sampun cetha papan dunungipun. Kaka Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang mekaten
menapa ing dados piwelingipun sawarga Prabu Yudhistira inggih sinuwun Prabu Jim Yudhistira sampun saged kula leksanani wonten madyaning negari Ngamarta lan mugi-mugi lebda ing karya Kaka Prabu Ndrawati Paduka Kanjeng Kaka Prabu mboten mangling menika kadidene rawuhipun Bapa Penemban Durna ing Sukalima jagat wasisaning Bathara Wayaktura jagat yayi Bapa Penemban Durna rawuh wonten negari Ngamarta mbok menawi wonten wigatos menapa wonten wigatos pribadi menapa diutus dening Yai Prabu Duryudana monggo kula aturi maring pangandikan saha ndangu dhateng rawuhipun Bapa Penemban ing Sukalima Kaka Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kula ngestaken dawuh Bapa Penemban sarawuh paduka Bapa Penemban Durna ingkang putra ing Ngamarta ngaturaken kalaharjan rawuh paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima Penemban Durna Bapa semban kula kondok blaguduk suaru gembel sumorante habela lha nuwun inggih nggih tansah pinanganing kawidadan nering sambikala sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima mangya widodane skala sawan kula tebih saking Rubeda namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu ing Ngamarta anak kula anak Prabu Puntadewa kula pundi Cundaka Panglingga Murda sarawuhipun Bapa Penemban Durna mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah Bapa Penemban ing Sukalima kula naknan sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten negari Ngamarta mriki nggih anak Prabu Puntadewa Bapa Penemban katuran karaharjan rawuhipun Bapa Penemban Durna anak Prabu Ndrawati kasinggihan nering sambikala sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima sawetawis lenggah wonten negari Ngamarta nggih nggih sampun sawetawis Bapa Penemban syukur tetinjo dhateng para kadang taruna inggih kadang-kadang panjenengan para Pandhawa inggih Bapa Penemban dipun sekecaken anggenipun lenggah inggih sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantura ngersanipun anak Prabu Puntadewa wonten negari Ngamarta mriki nggih anak Prabu Ndrawati Durna bapakku aku ngaturake basaku katura Durna bapakku Werkudara anakku cah jlunek cah sentosa cah gagah wong bagus wong birawa wong digdaya tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa Werkudara ora liwat pangestune wong tuwa kampanana ya kula Bratasena ndak gegem dadake jimat prayogakno nggonmu lenggah wis ora kepenak Werkudara wis ora kurang kepenak nggon ngabiyantur ngersane kadangmu tuwa anak Prabu Puntadewa ya mung rada sawetara kowe ora sowan menang Sukalima nggih Werkudara ya panjen rada sawetara aku ora sowan menyang Sukalima ngono ya ngono ning aja ngono tegese piye lho tegese kowe biyen nalika durung duwe ngelmu babakan Jaya Kawijayan guna kasantikan ngelmu kawruh lahir lan batin kowe tansah caket karo Begawan Durna pendak-pendak kowe sowan ana ing Sukalima pendak-pendak kowe sowan ana ing Sukalima kowe njaluk ngelmu Jaya Kawijayan njaluk ngelmu kebatinan tak paringi kanthi lega-legawaning ati ning barang saiki wis kebak ngelmumu wis luwih ngelmumu kowe tilik gurumu wae ora kowe niliki kalawan Begawan Durna wae ora apa kaya ngono kuwi murid sing becik apa kaya ngono murid sing apik sing gedhe pangapuramu mergo akeh kewajiban kasatriyan nganti aku lali ora tilik karo guruku ya bapakku Durna ing Sukalima sesuk meneh Saudara sing jeneng guru ki nek tresna karo murid ki ngen ki tenan lahir batin tak ngen saben dina iki Werkudara kok ora teka mongko gulaku wis arep entek iki Werkudara kok ora teka nganti pirang-pirang dina mongko biasane kowe teka mesti nggawa apa-apa kowe teka mesti maringi apa-apa karo bapak gurumu ning akhir-akhir iki kowe ora tau teko ning Sukalima sesuk mesti tak selake aku sowan menyang Sukalima tenan jongger yo aku duwe ngelmu anyar ngelmu apa wah kowe tak duduhi mesti senenge ora jamak-jamak yo wujude ngelmu nanging kawruh kebatinan ngelmu apa wis tau weruh empring
Yo tau weruh empring. Empring kuwi dibolongi cilik-cilik disebul iso muni. Kuwi jenenge suling. Wis ana ya? Wis. Tak kira nek ngelmu jebul ming alat musik. Wah, sesuk nek aku entuk ngelmu anyar tak paringi. Wah, iya. Ngestoke dawuh. Ning tilik ana bapakmu ya Werkudara. Mergo aku ki ra duwe anak ora duwe kadang. Aku mung dikancani karo Asatama tok. Nek nganti ana apa-apa sing tumanduk karo bapakmu iki sapa sing nganti tulung karo bapakmu? Yo, ya dina tak tiliki. Bapa Mremban. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bapa Mremban Durna. Iki Janaka iki. Kasinggihan mekaten. Kowe padha wae karo kakangmu kowe. Kowe suwijine murid sing ora ngerti karo gurumu. Bareng wis kebak ngelmumu, bareng wis pinter kowe jaya kawijayan guna kasantikan. Kowe ora tau tilik karo Begawan Durna. Kowe ora kelingan sapa mbiyen sing mulang olah kridane Jemparing. Nganti titise ngungkuli sapa-sapa. Sapa sing maringi? Bapa Mremban Durna. Kowe isih kelingan nalika takon manah manuk. Aja nganti kena apa-apane. Manuk tak pentang ning dhuwur wit cemara sing dhuwur dhewe. Kowe takon manah nganti cepling mripate manuk kena panahmu. Lho, sapa sing ngajari kaya ngono kowe? Bapa Mremban Durna. Kowe ngerti dek durung tak ajari. Kowe takon manah manuk kena sirahe. Sirahe ilang. Nganti kiwir-kiwir awake. Inggih. Nek bareng karo ketemu karo Begawan Durna kowe wis pinter Jemparing terus kowe ora tau sowanan nang Sukalima. Oh, manusia macam apa kaya ngono. Nyuwun pangapunten Bapa Mremban Durna benjang kula sowan. Tilik ana bapakmu ya? Inggih, ngestakaken dawuh. Bapa Mremban Durna bekti kula kunjuk. Bapa Mremban Durna bekti kula kunjuk. Nek kula sedewa bocah ragil bocah kembar. Tak tampa ngabekti karo wong tuwa, pangestune wong tuwa tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripin niki kula pundi nggo jimat paripin dayane kasantosan. Mugi kasekecakno nggih jenengan iki kula enggak. Oh iya ya wis ora kurang kepenak kembar. Pratane wong tuamu Begawan Durna ning negara Ngamarta wis ora kurang penak wis prayoga nggonku mapan ana ning bak. Ya kuwi Datulaya negara Ngamarta. Inggih Bapa Mremban. Anak Prabu Kuntadewa. Anak Prabu Ndarawati, Werkudara, Janaka kembar. Kok isih ana siji panitia sing ora mbagekke karo aku. Setyaki wonten imbalan. Mboyojo banget-banget. Sengit ya sengit ning mbagekno. Mangke kemawon wonten jawi babar pisan. Lho, kok neng jaba babar pisan? Sampun menika perkawis kula. Mangke kemawon wonten jawi babar pisan kula mbagiaken Mremban Durna. Ora apa-apa, ora apa. Tak anggap godha. Pagoda sing tetek tangguh-tanggon wong ki nek ora tumindak ala wong ki nek ora tumindak luput oh mesti ora bakal kasangsaya apa-apa ning di pener-pener jangkae kae nek tumindake luput mesti bakal kejeglong mesti bakal kesandung mesti bakal kesrimpet nggih rawuh paduka menika saking pikajengan Bapa Mremban Durna piyambak menapa diutus dening Kaka Prabu Duryudana nggih Ger. Sowan kula menika nuwun sewu mboten saking pribadi kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Mugi antatosna ing kawuningan. Mugi antatosna ing kawuningan bilih dinten samangke menika negari Ngastina menika kados ketaman pegebluk. Negari Ngastina menika kados ketaman welaking Jawata. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Monggo sedaya tetukulan menika ing menawi dipun tandur mboten saged subur ngrembaka, sedaya pejah kasulayah, garing mekingking. Satemah mboten saged awah menapa ing dipun kajengaken dening para kawula. Pari, palawija, pala kendhem, pala gumantung, pala kesimpar, sedaya sami pejah. Mila mboten aneh menawi Ngastina menika awis boga, awis wastra, krana larampanipun inggih menika negari Ngastina ing ketaman pegebluk menika kala wau. Inggih Bapa Mremban. Mboten dangu dumadakan negari Ngastina menika kados ketekan inggih menika wujudipun sesakit. Sesakit ingkang gegirisi. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Naminipun menawi cara sakmangke menika kenging wabah. Inggih. Bapa Mremban. Kula piyambak sampun mangertosi kok nggih, kula piyambak sampun mangertosi.
Inggih menika sesaket ingkang tumandu wonten negari Ngastina menika gegirisi. Kathah para kawula nggih mboten kenging menapa-menapa, namung masuk angin kemawon dumadakan sontenipun sampun pejah. Semanten ugi sonten nandang sakit badanipun panas. Enjingipun sampun boten saged dipun kukup tertentu pejah kasulayah. Sampun pinten-pinten ewu kawula negari Ngastina menika dados korban pegebluk ingkang tumandu wonten negari Ngastina. Oh, mesakaken nggih, mesakaken. Wonten pundi-pundi sami pregejegan. Mergi sami rebut boga, rebut wastra karana awising boga lan awising wastra. Inggih bapa menemban. Jarah rayah wonten pundi-pundi papan. Papan-papan inggih menika para tiyang-tiyang yang sadyang menapa kemawon dipun jarah dening para warga masyarakat. Para kawula sedaya dipun tumintaking boten sak mestinipun. Oh, larapan kados mekaten menika ndadosaken gempung penggalipun anak Prabu Duryudana. Tumunten samangke nalika semanten utusan dhateng Bapak ing Sukalima. Bapak Penemban Durna. Gandeng panjenengan menika pujangganing negari Ngastina. Kula aturi mesu budi. Kula aturi nglampahi tapa brata. Tumunten tanpa ngentosi wekdal ingkang prayogi ayo tapa brata wonten ing sangkar pelanggatan. Besem dupa ratus kula besem bel makantar-kantar koko sundul ngawiyat anyar nyanggen kula maos mantra sakti tingkem netranipun Begawan Durna. Yayah nyendal tali wangsul sukma uwal saking raga kula ngraga sukma ing pangajap sumandhat kersanipun para Jawata supados nyuwun dewa menika paringa pangaksama dhateng negari Ngastina. Dumadakan boten kanyono-nyono lampahing sukma kula menika wonten magi pinanggih kaliyan dewa. Mekaten bapa menembang. Nggih. Dewa kala wau nyegat kaliyan kula, untung surat-surat lengkap. Tegesipun kados pundi? Tegesipun dipun cegat para dewa menika kala lajeng dipun dangu. Kumbayana, apa to sebabe jeneng kita? Lah kok mraga sukma manjing ana ing alam antara. Tumemen kula matur dhateng para dewa menika kala wau. Dewa menika kala wau sinten? Wawisikipun meremban. Aduh, malah kula lali nyuwun priksa. Tumunten pokokipun dewa ngaten kemawon. Lajeng dewa menika kala wau paring dawuh dhateng ingkang Bapak ing Sukalima Durna. Mulya temahing jati, jati temah mulya. Yen ta negara Ngastina kuwi disebari ya kuwi wedi malela. Tumunten sasampunipun paring dawuh mekaten menika kala wau, Jawata ingkang ngagem busana sarwa pethak menika kala wau nggegana ical saking paningalipun ingkang Bapa ing Sukalima. Guragapan nalika semanten kula tumunten mandhap saking alam antara manjing wonten ing angganipun ingkang Bapa ing Sukalima anggenipun manteng semedi wonten ing sanggar pamelengan. Kula manjing wonten raga kula malih lesek wonten jebul kuwalik. Sirah kula teng ngisor. Inggih. Tumuli kula medal malih meneraken anggenipun kewalik menika kala wau. Inggih Bapa menemban gregah wungu saking lampahi tapa brata tumunten kula matur sanipun anak Prabu Duryudana. Lah bingung kengangan mergi sajeg jumlah kula menika mboten mangertosi wonten pundi lenggahipun wedi malela ingkang kinaros rana inggih menika maluyakaken negari Ngastina saking pagebluk ingkang tumama menika kala wau. Tumunten nalika semanten wonten ngendikanipun pilih sepuh negari Ngastina. Menawi kula kedah nyuwun priksa dhateng inggih menika Narendra Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Age-age kula budal wonten negari Indrawati nanging dumadakan sasampunipun kula prapta wonten negari Indrawati lah kok Indrawati suwung. Ngendikanipun aturipun para nayaka Punggawa sami ngendikaken menawi sinuwun Indrawati sowan dhateng negari Ngamarta. Mboten wangsul dhateng Sukalima tumunten kula lajeng bidal wonten negari Ngamarta. Lah jebul Ndara Dasih menawi sampun dipun aturaken dening para nayaka Punggawa negari Indrawati. Sinuwun Prabu Bathara Kresna lenggah wonten ing mriki. Oh, nggih, mugi kepanenga inggalih. Paduka maring kepajar dhateng Bapa ing Sukalima. Keparenga samangke paringa dawuh. Wonten pundi dunungipun wedi malela menika kala wau? Menawi papan pernahipun paduka saged nedahaken kula ing badhe budidaya supados anambak rengganing praja Ngastina nggih.
Ger Prabu Dwarawati. Koko Prabu wonten Bapa Penemban Durna sampun munjuk atur dhateng panjenenganipun Koko Prabu. Menggah wonten pundi dunungipun wedi malila menika kala wau. Keparenga paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh ingkang tetela jagat wasisaning ubata wayadur jagat. Bapa Penemban kula nuwun sewu. Menawi jenengan ndika Bapa Penemban menika nyuwun priksa babagan wedi malila menika kala wau. Kabedhaha dada kula kapendheta manah kula mboten mangertos. Papanipun wedi malila menika kala wau wonten pundi? Lho, nuwun sewu nggih. Panjenengan menika titih Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Nadyan panjenengan menika Narendra ning kawaskitanipun ngungkuli dhateng Sangya para Brahmana. Sabab panjenengan menika titih sing dewa. Mila sawanipun ing Bapak Sukalima menika sak mangke dhateng negari Ngamarta menika badhe anambak dumawaing pinten-pinten korban wonten negari Ngastina. Mila kula suwun paduka sampun ngantos negakaken dhateng para kawula sak negari Ngastina. Kula aturi paring dawuh wonten pundi dunungipun wedi malila menika kala wau? Mangke ing Bapak Sukalima ingkang sagah ngupaya papanipun wedi malila tumuli amboyong wedi malila wonten negari Ngastina. Namung kantun nedahaken ngaten kemawon kok, Nggih, mboten angel. Lan mboten badhe ngrusuhi dhateng gesang paduka anak Prabu Indrawati, namung badhe nyuwun senjata pitulung paduka paringa dawuh. Wedi malila menika papanipun wonten pundi? Monggo kula aturi paring dawuh. Namung gampil to, Nggih. Bapak Durna wedi malila menika papanipun wonten kene, wonten mriki. Medalipun mriki lan kedadipun pendhet mawi menika. Lho, menika ora gampang sanget to. Kaya menapa paduka kok mboten blakaken dhateng Bapak ing Sukalima? Nuwun pangapunten. Menawi kula ngertos tentu kula blakaken. Wong kula menika mboten mangertos kok dipaksa. Nuwun sewu. Menawi panjenengan mboten mangertos tegesipun panjenengan menika selak dhateng bantos panjenengan. Kula sampun matur to Bapak Penemban, kabedhaha dada kula to manah kula. Sedaya sami nyebat menawi kula menika titih sing Sang Hyang menika mangertosi menapa kemawon ingkang mangertos tegesipun dewa-dewaning gara. Menapa dewa boten saged gara. Dewa menika mboten sampurna. Dewa namung ayoginipun titah menika budidaya. Dengan bloko ngertos menapa mboten? Lho nuwun sewu, menika tembungipun ngancam. Kok lajeng panjenenganipun Bapak Durna paring dawuh, ngerti apa ora? Sakmenika kula nyuwun priksa, menawi kula ngertos. Tegesipun panjenengan menika netepi jejering Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang tresna dhateng katentreman. Tegesipun nentrempe dhateng negari Ngastina menika pakaryanipun Sang Hyang Bathara Wisnu. Ning menawi kula mboten mangertos, kula badhe ngruda peksa. Mangga rumiyin menika tasih wonten pitakonan saking ing putra Indrawati. Bab menapa? Tembung rudha paripeksa menika tembungipun pripun? Tembungipun rudha paripeksa menika tembungipun pripun? Kula tak nyuwun priksa. Menawi paduka anak Prabu Indrawati menika mboten purun paring dawuh wonten pun wedi malila, kula nuwun pamunten. Kula ngruda paripeksa. Lah inggih, ngruda paripeksa menika tegesipun kados pundi? Nggih kula peksa. Kula jiak. Srana pripun carane? Nek perlu nganggo cara kasar. Nek cara halus ora gelem nutuake menyang ndi durung wedi malila, ya kudu nganggo cara kasar. Kudu nganggo cara kasar. Tembungipun cara kasar menika sakmenika kula nyuwun priksa. Cara kasar menika kados pundi? Cara kasar menika ya ora disaring. Kados pundi? Kula nyuwun priksa. Main kasar. Beda ning. Cara kasar. Cara kasar tegesipun panjenengan kula rudha paripeksa. Nek perlu cara negara Ngastina, kula pilara men sampeyan iso ngaku wonten pundi dunungipun wedi malila papan pernahipun. Niku cara tembunge cara kasar kaya Setyaki kowe arep apa? Kula wau Koko Prabu paring dawuh supados kula ngaturaken sembah kalian Begawan Durna. Menika kula badhe ngaturaken sembah. Oh ya syukur. Tak kira nek arep ngopo lho Begawan Durna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya Setyaki syukur yen to tinarbuka atimu. Dene kowe ngaturake sembah karo aku plong. Lega rasane atiku dene ngaturake sembah karo Begawan Durna ya. Sembahmu tak tampa. Pangestuku tampakna Setyaki. Kula pundi engko jimat paripih dayana ning kasantosan. Ingkang salajengipun piye sateruse piye? Kula badhe nyuwun risa. Kowe arep nyuwun risa apa? Panjenengan mau paring dawuh menapa? Sing ngendi? Ingkang pungkasan. Sing ana tembunge tembung kasar.
dipeksa sarana kasar mautangipun kados pundi? Setyaki kuwi ming intermezzo. Ora duwe niat apa-apa, ya ming bangane ora rembugan. Kowe iki aja banget-banget lemu nyala karo Begawan Durna ya. Iki mau aku gandeng ora duwe omongan terus aku menyebut cara kasar. Nek aku jarane wong alus Setyaki. Aku ki nek cara kasar ora tau gelem. Mula aku nganggo cara arus. Ning ngopo dadak nyebut cara kasar Setyaki? Iki mau ming bangane ra omongan. Panjenengan paring dawuh nganggo cara negara Ngastina yen perlu Ratu Ndrawati dipiloro dipulosara supaya gelem ngaku wonten ndi dununge Wedi Malila. Sapa sing arep miloro karo Koko Prabu ajange ning dadaning Setyaki? Setyaki, maafkan daku. Kebacut nggonku ngucap, ketrucut nggonku nyebut. Aku njaluk ngapura Setyaki, aku ora ndine niat kaya ngono. Yen panjenengan bebitu karo sugenge Kanjeng Koko Prabu, Setyaki sing ora trima. Setyaki dari Senopati ning Ndrawati nderekke Kanjeng Koko Prabu yen ana apa-apa sing bakal tumandu marang saliraning Koko Prabu Ndrawati, Setyaki sing tanggung jawab. Ora nyawang kuwi sapa yen pancen bebitu sugenge Koko Prabu, Setyaki sing tanggung jawab. Setyaki. Aja kaya ngono ya Setyaki. Aku ora ndek niat apa-apa. Wah, Durna bapakku. Werkudara piye? Ora usah wedi. Yen pancen Setyaki nganggo tembung kasar, nek kene enek muridmu loro cacahe Werkudara karo Janaka. Yen Setyaki arep wani karo kowe ora usah wedi, aku ndak isin duwe guru kok wedi karo Setyaki. Aku sing arep ngrewangi karo kowe yen pancen kowe bakal dipiloro karo Setyaki. Nah, modal ora kowe, krungu ora kowe. Krungu ora kowe Setyaki. Wah, wong kok malungkung sombong umuk. Wong kok ngake dadamu. Wah, lah jebul bener ngendikaning para sepuh. Wong ki nek ndi-ndi ki sarwa ngalah mesti ana sing ngewangi. Ayo, kowe arep ngopo? Pancen tak akoni, aku arep mulasara karo Bathara Kresna. Nek pancen ora gelem ngaku nang ndi dununge Wedi Malila, Ratu Ndrawati bakal tak kulasara nganti ngaku lan ubahke menyang ndi dununge Wedi Malila. Gugu karepe dhewe. Setyaki, wonten dawuh. Wis. Mengko grojokan kajengipun. Apa dianggep Setyaki wedi dumeh kuno sing ngewangi? Ora wedi. Cilik kaya ngene iki cilik watu item ku ngentes ndas iso pecah. Werkudara kowe watu apa Werkudara? Nganggo watu aja nganti kalah. Wah, aku watu karang. Loh, nek ngono sesuk mancing wae. Wah, ora usah wedi. Ora usah wedi. Sinuwun Ndrawati wis aku rembugan karo Setyaki. Arep Setyaki malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendhewa ning arep aku. Nutupi karepane Begawan Durna. Ning Durna ora bakal mandheg tekan semene. Sinuwun Kresna gelem ngaku apa ora menyang dununge Wedi Malila. Nyang dununge Wedi Malila. Oh, lakon aja tenan. Dara. Werkudara. Apa? Arep tak banting men modal. Ora duwe tata krama karo pendhita ngajar sak geleme dhewe dicotos nganti kelingkangan saka pendopo. Wah, rokoke Durna keri. Ora dibanting bocah iki tuman wae. Nek kowe banting Setyaki tegese kowe wani karo aku. Wah, kowe wani karo Nata Ndrawati apa piye? Kowe wani karo Kresna apa piye? Ya ngono apa piye? Ayo wangsulan. Wangsulan. Wah, ora. Nek ora didukke. Setyaki didunke aja diumbulke kaya ngono kuwi. Nek nganti Setyaki cilik loro gedhe ning apa-apane aku ora ngurusi Pandhawa. Pandhawa arep kena ngapa-ngapa sakarepmu, ora usah sambat karo Nata Ndrawati. Urusana dhewe. Wah. Ya bener Durna kae iki gurumu. Ning ora banget-banget gone wae karo guru to petungan. Kowe iki nek ngewangi wong luput, ngewangi wong kleru, kowe bakal kesasapan dosa. Ana tembunging para nimpuna nyebutake najan kowe dadi wong apik nek srawuhmu karo srawuh wong ala, ana tembungan ora mangan nangkane ning gabul pulute, kowe ora ketang sithik kelepetan ala. Semono uga kowe dadi wong ala, nek srawuhe karo wong apik, saya suwe kowe dadi wong becik, saya suwe kowe dadi wong apik.
Durna kotoke wangi gembela sirahe gleleng pacakmu. Kandhane ngeyel. Durna kok diwangi. Kowe iki ya kleru. Inggih nyuwun pangapunten. Dumeke ning unek-unekke Werkudara kok njur kowe arep melu unek-unekke glentu kula. Lho, sing ngakon kowe njotos Durna sapa? Mboten-mboten. Lah terus dasarmu apa? Sengit. Ora seneng. Wong ora seneng bebas. Jotos ya jotos. Ya ngono ning aja ngono. Tegese kena-kena wae kowe njotos karo Begawan Durna. Ning nek wis entuk dawuh saka aku, panjenengan kendel mawon boten dawuh-dawuh. Setyaki, iki ana ngendi? Mriku wonten negari Ngamarta. Papane wonten Datulaya. Kudu ngerti tata krama lan unggah-ungguh. Ora sak kepenake dhewe. Inggih. Ah kejaba nek aku wis dawuh karo kowe, Setyaki Durna kok kaya ngono kahanane. Jotosen utawa Wangsulana ngono. Kowe lagi entuk tumandang. Lah mbok panjenengan kula wau paring dawuh ngaten. Lah aku ora omong kok. Wah, kula ngentosi. Kowe kok didhawuhi penak banget. Terus budal ngono wae. Inggih. Panjenengan boten dawuhi. Ora. Kok ndak malah geger ora karu-karuan. Nggih, ngestaken dawuh. Bijang malih dawuh. Sesuk kon ngopo? Menawi wonten dayuh Durna panjenengan dawuh. Aku kon muni piye? Panjenengan dawuh Setyaki Durna iki Wangsulana. Upami panjenengan kersa paring pangandikan kados mekaten kula tentu bombong. Aku ora arep ngendika kaya ngono. Ora bakal arep ngendika kaya ngono. Nganti tekan sokapan wae aku ora bakal ngendikake Setyaki Durna wis tak ampet-ampet kok ya mesti ketrucut. Lah dalah Setyaki iki ya pinter banget. Ngubeng-ubengke perkara nganti aku nyebut tembung sing kaya ngono kuwi. Wah, gerangan Ratoto. Kowe tadi muni si Durna kon ngajar karo Setyaki, tutut Durna. Kok arep ngopo? Kok ora. Bapak Durna menika guru kula. Bapak Durna menika sesembahan kula. Kowe melu ora nrimake Setyaki ngono apa piye? Mesinipun kula mboten trima. Kula badhe mbantu dhateng Bapak Durna. Arjuna kula wonten paring adal. Pasar Ngamarta kae ana wong dodol kinang karo wong dodol werna-werna. Inggih. Ana ing pojok kulon wetan. Inggih. Sing dodol wadon. Menapa inggih? Iya. Aku ya mung lagi sak kliraman nalika aku mlaku tekan negara Ngamarta lho kaya ana bebakulan cilik-cilikan mongko anyaran ana ing kono. Sing dodol wadon. Inggih. Rada apik. Inggih. Mengko tak jak rono niku rasah wangi Durna ya. Oh inggih ngestaken jal. Janaka kok jak rembugan kaya ngono. Koko Prabu menika ugi apal pekaremanipun para Pandhawa. Kula menika ngertos kok Yayi, lagak lagu lagianipun kadang-kadang kula menika kula ngertos. Perkara iku iso dikalahake sing kaya ngene, perkara kaya ngene iso dikalahke sing kaya ngene. Menika kula apal. Nek Werkudara menika angel piyambak dipun ndhakaken, nek Janaka menika gampang. Koko Prabu mangke mriko. Iya rasa kuwate. Monggo bubar iki ning sedhela wae lho. Nggih ngestaken dawuh. Koko Prabu Puntadewa nderek mboten dengkul watos. Arjuna malah ora karo-karuan. Yayi kula nyuwun pamit. Mangke mindhak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kula semanggaken maduka Kanjeng Koko Prabu. Nggih kula nyuwun pamit. Werkudara menika mangke mawi ngantos mrentaken dhateng anak-anakipun tak malah mboten payu. Waduh. Nah. Aduh. Menus ratatanan. Tiba kok nibani makne cilik. Modar kowe. Aduh. Dur nun.
Kenapa kowe slow dan full action? Omonganmu iki. Kula maju to, Man. Ketemu kali Antasena tak cumbali. Tak antem dadane gak apa-apa kula tonyo lae kula dies kelekaran. Sing kelekaran Antasena. Aku. Oh kowe kula. Candasila kula babetke mbuli cus. Kula kontal teng awang-awang. Antasena bengok belakang. Kula tiba bluk ngoten niku kali Antarja dupak lae kula dies. Kekeje Antarja kula. Kok kowe terus to? Kalah. Balung ngoten Antarja candasila kula babetke mburi sut. Kula wis batin tiba mesti diantil Gatotkaca. Mboten, Man. Lho. Tambani Gatotkaca teplek. Jak munggah dhuwur banget. Muing. Kula wis pikir iki dibuang ning bulan apa ya? Kali Gatotkaca duncalke cul kleang nibani cengele wong. Cengelku. Moco. Iya. Alhamdulillah. Kowe ora rumasaku kok seneng banget aku nibani cengele maneh cilik. Pun kula adab cuwe banget, Man. Kapan kula iso nglarani Pati Cengkuni? Yakin kula lagu lho. Pun sekecake, Man. Gatotkaca matur nuwun ya. Kanjen setan. Rumangsaku kok werna-werna wae. Sapa sing arep maju? Watak. Citraksi. Nggih, Man. Rene. Kakang Penemban Durna wong atuamu diajar sencaki. Nek cara aku ora trima. Pancen kula mboten nrimake. Kula kok ku mawani sencaki ngajar karo Durna. Apa dianggep Durna niku wong lolo saudon terus sarupan. Lah iya. Mula Kurawa ngamuk ki mbelani karo Kakang Penemban Durna. Wis bener, Man. Kowe wani apa mbelani karo Kakang Penemban Durna? Lho. Aja dianggep wong cepete. Iya. Ngomong suwe. Cetha Setyaki. Setyaki pun ngajar Begawan Durna. Nek nganti kula menang karo Setyaki, kula mengke dikira kula niku memanfaatkan Setyaki wis kesel kok tak ajar. Kan mesake. Li. Li apa? Sesane sini iku lho. Liliane. Setyaki diwangi karo Antarja. Wah. Antarja? Antarja melu. Edan. Liliane Antarja. Ha Antarja wani ora? Blas ora wani. Liyane Antarja Antasena. Nah, wong loro niku kula ora wani, Mas. Loro kuwi ora wani. Loro niku ora wani. Liyane Antarja Antasena Gatotkaca. Dian nangge wong telu niku sing kula singkiri. Ora jane kowe iki sing tak goleki mungsuhe sapa? Nenek wonten beda. Oh. Jaidan. Nek beda wae aku wong tuwa geliyak-geliyak. Dan Ran. Man. Piye? Nenek kula ora nyambut gawe dikira kuku kula niku Kurawa sing ora melu-melu karo kerepotane para sapa Kurawa. Ha nek arep maju to? Jelas maju. Sesampean kiper. Ya, maju perang ora bal-balan. Lah nggih. Kula tak maju perang. Maju perang mungsuhmu ora milih mungsuh. Sesapa sing ketok niku dadi mungsuh kula jeng kula rajang-rajang kaya brambang kula ketok-ketok kaya lombok. Sapa to kae? Mengke kula kene ngemut mercon sangkeme. Gugu ora leren-leren nanggape dhek ngono piye? Ha iya. Ditraksi. Antasena pancen ngono. Melayu-melayu gembrobyos. Aku arep takon karo kowe. Sing nguncalke Durma Gati pas cengle Sengkuni mau sapa? Kakang Gatotkaca. Nah, Gatotkaca rene. Piye? Gatotkaca rene.
Yo. Karo wong tuane ya? Yo. Wedi aku. Mripate kaya arga grog. Kang, nggih. Goleki Pak Dicitraksi. Ana apa? Kon nguntir gulune apa piye? Antasena. Aja salah komunikasi. Aku butuh Garkoco ora takon nguntir sirahku. Nek aku butuh rembugan. Kon rono kan ngestokke dawuh Pak Di arep kocluk ning gawe Pak Di. Iya. Kocok dasmu kuwi. Krungu e, Kang. Iya. Siwa. Dadi kula kok. Tak tompo. Tak tompo. Bapak ngestune Pakde tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripit ayo nang kasantosan. Heeh. Gatut kaca. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe. Kowe mau njunjung Pakde Mudur Megati? Inggih. Tok uncalke? Inggih. Kok iso pas? Kok iso pas cengle Patih Sengkuni? Mapan kula inceng. Edian kowe titis banget kowe. Nah, iki ngene. Mbok aku ya tulungono. Barengipun aku cekelan lunggahno sing dhuwur terus tutulung muncalno pasno mbun-bunane Patih Sengkuni. Panjenengan badhe menapa wae? Wis kuwi apa kuwi? Kuwi dudu perkaramu. Lajeng wis aku umbono sing dhuwur perna sinae Patih Sengkuni. Iki saken dawuh. Benjang menapa? Sok Selasa. La ya saiki. Wah. Panjenengan sampun duka kula mboten ngertos. Ora ngerti kok iki ora tanggape sami to. Saiki umbono. Cenelakon apa iki? Citraksi kowe perang kok nganti kesonjo mboyo aku melu barang ngrasake lara. Edan. Gatotkaca wong ra tatanan. Ngapunten, Mak. Mak, slek ning sirah kaya arep petil-petilo ora sengaja. Gatotkaca meh mawon kula kalahke. Nggih. Kula piting sirahe Gatotkaca. Lah kok karo kacan niku wong digdaya, kula niku miting iso digawa munggah. Kowe digawa munggah? Kula digawa munggah, tembur dipuntir tangan kula diwalik nganggo enom niku ajian jiu-jitsu. Kok kula iso ganti dipiting? Terus tekan dhuwur mentit yo duncalke cul. Kula wis kleyang-kleyang kubuan terbang. Lha kok ora sengaja. Tibane ngengi mestakane paman. Nyun ngapunten nggih, Man. Ya ora dadi ngopo. Nggih. Kaya mau kuwi nganggo sandal. Kok ganti teklek. Niki pas perang mau men gajul supaya banter. Oh, ora mergo ngenjeloki men atos. Mbok tenan. Estu kula niku ngabekti kalih Paman Narya Sengkuni. Kuku kula mboten badhe niat menapa-menapa. Menawi kula dawah menika lajeng kenging mestakanipun Paman menika kanthi mboten kasengaja. Kuku kula aturi menggaris ngandhapi kanthi mboten kasengaja. Paham? Ya. Ngapunten, Mas? Ora apa-apa. Lho. Pripun? Kok kaya arep guyu? Mawatuk. Oh. Rumangsane apa dikira aku ora ngerti. Tenan, kula mboten ajeng tumindak sing mboten-mboten. Estu, mboten kula mboten niat napa-napa. Kurawa kok sajake wis entek, ngasule. Sencaki tak ajare. Estu napa? Hatiku kok enggak enak. Ketoke Patih Sengkuni maju ki mengarep gawe srana mbambang bales karo aku. Oke, nggak masalah. Nek ra toto-toto kleang-kleang sesekondur arep nibani aku bacok cengele. Iya.
Aku tak takon karo sampeyan yen. Inggih. Citraksi mau perang musuh sapa? Mangsa kula. Terus Citraksi omong piye? Nyuwun dipun nuncalaken saking inggil dipun peneraken mastakanipun Hyang Patih. Ngandel ora. Menungso dapure kaya panci ngene kok. Anggepe wong tuwa iki ora ngerti nek diapusi. Nggih, wonten dawuh ya. Kula nyuwun tulung. Nuwun napa? Kula mangung gawa munggah sing dhuwur. Mang penerke mestakane Citraksi. Kula tak bales kula wong tuwa dijloki wong loro. Durmagati karo Citraksi. Kula tak males. Badhe males inggih, nggih ngestaken dawuh. Sing luwih dhuwur men luwih tanja. Nggih ngestaken. Sing jeneng di luar atmosfer iki pengene iki kaya. Kok malah ora tiba kok. Malah gerak aku iso alon banget ngene iki. Kedurem iki. Arep medun malah ngrekoso malah kaya ora ana daya kekuatan grasi tapi jaring wong pinter-pinter neng pamulangan kaya ora ana grasi tapi bumi ger ketinggilen ger di sini senang di sana wedhus Cinan rene sedih kok iya kok ngerti to lho kula niku wong limpat seprapat jagat mustamat dadi kula ngerti paman Narya Sengkuni Melayu ajeng mungsuh kalih Garukaca niku ora bakal kelakon wong sesampeyan niku ora tau wani perang selawase urip. Par perang karo Garukaca. Mesti memeng arep bales kula. Kula tanggap nggo nyilih bendho sing nggo dodol degan. Sesampeyan kok kaya suwele medhon. Aku iki njaluk dunggahke sing dhuwur iki malah di luar atmosfer. Di luar atmosfer. Sasampeyan iku wis kleru-kleru. Wong tuwa ora tau pengalaman nek omong niku mbok dipikir. Sasampeyan biyen ini ngelokke mobil bane gede kok layar lebar. Napa mboten kepirangan para sapa kira. Nek ora dong niku mantakon ora sok pinter goblok ora jaman-jaman. Lah mobil kaya ngono kae jenenge bane layar lebar. Karang ketok iki kaya wis bener e. Ndedekno kaya ngono nggo kacamata nganggo jam. Gleleng ora jamak-jamak. Orang buting nganggo digarit barang anggape. Lu dalan tumol. Ayo wong iki ya perlu aksi kaya. Ya mbok menawa iso. Ya ta. Wong iki tak ya nyoba-nyoba. Ora pengalaman. Senengane werna-werna ora. Mriko mlebu lho. Ya, lho kok sing ngakon malah kowe. Kowe iki sing takon mlebu kono. Lha kula jengkel karo sampean. Gugu karepe dhewe ra. Kakang Penemban Durna pripun? Lho kentos lalu gembol manyar-manyar juk ning Dungkul Wana dadi asal-asal di wana. Ora ana sing iso dijagake. Soto kura wong gedhabyah tanpa guna. Kokean jiwa ning ora ngreda. Ora ana gunane babar blas. Mang semikir demate. Setyaki Antasena Gatotkaca Turja kuat nadahi Kyai Cundamane. Nuwun sewu, Ger. Mboten ateges kula menika badhe mameraken dhateng kadigdayan kula. Mboten ateges kula menika badhe ngongasaken dhateng kaprawulanipun Begawan Durna. Ning Begawan Kumbayana nek pun kepepet kahanane kaya ngeten iki. Rupak wani jembar wani alus kula iki wantun kasar kula iki mboten badhe ajrih kula aturi nyawang dhateng Bopeng Sukalima kula sampun mliga pusaka Kyai Cundamani Gunung Jugruk tamake segara iso asat nek mung wong-wong anak Pandhawa sarta Pandhawane
Klebet panjenenganipun anak Prabu Ndarawati nek mboten ngaku wonten pundi wujudipun medhi malih lho. Kula mentala kalian panjenengan. Ora Bu, Lelanono, Setyaki ku sik. Sabar. Malang-malang kaya ngapa, digdaya kaya dikaya ngapa, yen siap dikena pusakane Begawan Durna iki bakale sirna mergolayu. Kula mboten ajri pejah. Percaya. Nanging yen manuk marang kahananmu, iki perkaraku. Wis tak tandingane aja kuwatir. Oh Prabu, mangke wis to. Kowe aja ngias karo aku. Kowe aja ngilani karo Nata Ndarawati. Bapak Penemban. Wonten dawuh. Menawi sampun paring pangandikan kados mekaten menika tegesipun Bapak Penemban sampun boten sagedipun ndhakaken ngampurkanipun. Inggih, boten dados menapa. Nek pancen Begawan Durna wis murka, nuwun sewu, Nata Ndarawati ya iso murka. Monggo kula nek wis gelem murka, nungkane nyenggol bedoring Kiai Kesawa, kula iso wujud buta ingkang dhuwure 7 gunung. Sampeyan kula remet mesti tekaning pati. Menapa panjenengan ngersakaken adu kekuatan dayaning pusaka, monggo kula ladosi. Panjenengan tentu tepang kaliyan Cakra Baskara pamunahing satru murka. Mboten wonten ingkang saged ngungkuli kadedanipun Kiai Cakra Baskara. Menapa dipun cobi? Panjenengan kenging pusaka Kyai Nenggala pejah. Ingkang ngendika sinten? Lho, kula Nata Ndarawati ora iso mati. Lho, sebabe batrene serep. Mboten perkawis menika, namung kula menika mundi inggih menika Sekar Wijaya Kesuma, panguripane wong sak donya ingkang durung winanci. Dipun tamanana Cundha Manik sedina ping 7 kula menika mboten badhe pejah. Wong kula mundi Sekar Wijaya Kesuma. Ning nek senjata cakra tumama dadaning Kumbayana, nek sampeyan isih iso nyawang glaring jagat, terus pundi? Kok pusaka lajeng dipun sarungaken? Oh inggih nggih, kula nglenggana wae. Panjenengan najan kula tamani Kyai Cundha Manik panjenengan boten saged seda wong nyatane panjenengan mliga utawi mundi Sekar Wijaya Kesuma. Nek kula kenging Kyai Cakra Baskara kula pejah. Oh, tentu panjenengan boten gesangaken kalian kula. Lah, wong mungsuh durip kene niku cara pundi? Mungsuh mati ya mati, wong sing dijangka wong perang ki antaraning menang apa mati. Namung menika. Lah nek panjenengan pejah, lajeng kula gesangaken malih lah perang ora rampung-rampung anggere mati urip meneh, durip meneh mati durip meneh. Nggih, pancen menika mboten badhe rampung-rampung. Nek pejah nggih sampun pejah, sare ngaten kemawon lajeng. Menawi pejah nunggu gesang, wah menika mboten rampung-rampung. Menika mboten sae kedatosanipun, inggih. Nah itu lho mekaten lajeng saenipun Bapak Penemban ingkang sagedipun sebat naminipun menika mboten badhe mboten wonten dunungipun. Wonten Bapak Penemban menika saged mbudidaya. Nyatanipun tiyang gesang wonten ing alam padang menika kinanteran akal lan budi menika kinarya budidaya. Sampun ngantos gumantung dhateng pambiyantunipun tiyang sanes mangke mindak boten prayogi. Menapa-menapa ing sagedipun sebat menika tertentu wonten dunungipun wonten ing jagat pitados kaliyan kula. Dados menawi paduka Bapak Penemban Durna menika ngupaya Wedi Malela sampun saged sinebut naminipun Wedi Malela. Tartemtu wonten dunungipun tegesipun tartemtu gumelar wonten ing jagat. Namung gumantung Bapak Penemban Durna menika kersa ngupaya lan budidaya menapa boten. Menawi boten inggih slaminipun boten badhe pinanggih. Ning nek budidaya Gusti paring pepadang tumrape wong kang budidaya akeh sing saged pinanggih Bapak Penemban Durna. Oh nggih, nyuwun pamit, nyuwun pamit.